Nuwun dumateng kadang kawula sepuh anen kakung miwah putri putra Rama paguyuban pengayat kapribaden. Ing mriki kula atas nami pemuka penghayat kepercayaan kapribaden Jawa Timur ingkang naungi Kabupaten Kediri, Tulungagung lan Trenggalek. Kula ngaturaken salam kawula rahayu. Rahayu. Lan ugi kula nderek mangayu bagya hari Riyadin Idul Fitri ingkang saat manika ingkang sampun kaping 1126 katurut dumateng kadang kawula sagung lumantaripun kadang kawula umat muslim. Kula boten kesupen ngaturaken salam kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan boten kesupen kula aturaken minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin mbok pilih wonten kalepatan kula tata tutur kula dumateng warga umat muslim miwah umat penghayat kepercayaan napa kemawon. Kula nyuwun lumunturing sih samudra kang sami dumateng panjenengan sedaya mbok pilih. Namung ngaten ingkang saged kula matur sepindah malih wonten tata tutur kula ingkang sampun katuraken dumateng panjenengan sedaya ingkang kirang juprana. Kula nyuwun agunging pangarsami ingkang agung. Wusana kula pungkasi atur kula kanthi salam kawula rahayu. Lan boten kesupen bagi warga kita umat ingkang beragama umat muslim kula akhiri wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal nasa wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi